Hata khitanu li dzakari. Sae ingge sengga ikut ingkang dipucah cilik ingkang dipun khitani. Iku sing dikethok termasuk nifata. Ikut sing dikethok nalikaane supet termasuk nifata. Fala Allah taala di adama. salatu wassalam innisun Innis nison aratu minto akan isun al amanata ing amanat alaina ing samawat lan arti alaina ing atas samawat arti gusti allah amanat marang langit lan bumi faramyuto yuto kuha mongko ora kuat sapa langit lan bumi Ha'ing nyongko nyangko amanat Fa anta akhdhuha anata anta utawi sira adam akhdhuha wong kang ngalap sira adam hak amanat dina kala barok ya amanat qala jawab sobat adam ya rabbi do Wa ma fi alan apa iku fi ajrone amanat napa nggih iku ing sangrebeti amanat ka lanjar sapa in ahsanta namung gawe bagus sira zu monggo diwalas sira zu zita diwalas wa in asata nanging gawe ala Wegeta tentata terapi siksa sira. Fahamala, Fahamalah mongko gobo adam hai amanat. Fahamalah ha, mongko gobo hai amanat sapa adam Nabi adam alai salat wa salam. Faqala ta'ala in hamalta lamun nggawa siro fauinaka inaka fa'u Isun en sira Et ala ddat dat asira li basorika kaduwe bening alira khijaban ing aling alingaring Waila khusita nalikane wedi antang dura yentani ngari sira ilam malaya kel barang ngremna sira faqmit to no, mongko kerna no sira iki nganu iki nganu eh uh, jazome kelawan buang ijaban ing aling-aling ijaba ai naika ing aling alingit beripat loro irab khaufan qalanawati min iqobi saking seso isun wa'ad da denasir adam risa naka ing lesan ira baban ing pintu bimus ri bimus nang nang kebaken lawang loro bimusira kalawan nang kebaken lawang loro faida khosita mongko lamun nalikane wetisira anta gunuman sira adam ala fansa ing ala fahlaka mongko ngucap sira fahlak mongko ngilep nganjinga sira babak ing lawang lisan baba lisanika ing lawange lisanira khofan karamati min ikofi saking seso isun wacan dadene sira adam lakake udau na ing kuping loro eng gopeg nuru faida khosita mangkana nalika wonten siratan antasma ayang teng ngrung siratan al kalam ing guneman kalam layahirang oralah sirah istima apa prunguning kalam pahat ngerso sirah auzu neka ing kuping loro ira minar saking ngrung Wadanan dadene siran, rifartika kathe verjinira. <tuh> fartiki bolongan masya. Ora fartiki arate wadan tok ora. Nyatan aja verji. Engko ana kono gunung kuwi nganu. Watu. Tiap gunung ora kaya kene dibuk dibedah dhuwur ora, kono dianu digawe terowongan. Jur farjun mlebu Gunung kuwi nggon bolongan-bolongan farjun berapa? Farjun 5, farjun 6, farjun 7 ngono. Wafe kudu dibotoli kok. Nang gunung ngono nggon terowongan kuwi asil lampune penake. Dadi ora ana barang munggah kono gunung dibotol. Faida khosita. Libasan ing pengangguk. faida khasi tamongkal amuruk kodan antak safahu yen tembuka sirahu ing farjaka pas fast, tato fastor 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 gawe tutup sira bi kelawan liwas khavan karana wedi minika bi saking siksa isun iki ono dhamir ngono apa ya mutakallim vakafa nyeka sirat adam yataka ing tangan loro iram. andina haram saking nindakakan haram warat ing suku loro ira andina masih saking ila mayakhilu il barang ora halal apa malakat sirap falkuru mongko ila siratam ikopi ing sesok isuk dadi maturane anggota badan kabeh mau kon ngati-ati nindak kondisi sengsa seng, seng apik-apik maksude ngono kuwi. Wa zalil wa zalal kang den kabeh. Mulai dari awal sampai tekan iki. Ngono. Kuluha kabeh madkurah iku amanatullah taala. Amanate Gusti taala. Maidaton qala wahab bin mulabah. Lama duriba, lamun nalika den titah lama duribana kali den citak apa dirhamu, dirhamu. dirham wanun wadawadinar uran dinar khamaluhama nggawa huma ing karone dirham lan dinar sapa iblu iblis alai laknat mugi tetep ing iblis apa ala ratul anad waqabalaha waqabalahuma lan nutup sapa iblis huma ing karone dinar lan dirham wadha aha wadha aha lan nyerahaken sapa iblis huma ing karone dirham lan dirmar ala ing anahi ing atase ku beripat lorone iblis Wakola ngucap sapa iblis, al liman ahbaka ma utawi kerusakan liman keduwong ahbaka makang demen sapa man ing sira loro Minan halali saking halal jadi ingkang jelas bahwa nalikane duit dirham lan dinar iki dicetak digawe duwe lan jupayu tekel kalau iblis ter iblis Terus gawa, dawa mripat loro ne iblis. Ngucape iblis al liman ahba kuma. Utawi kerusakan cilaka liman kedewong ahba kuma ingkang demen sopoman, kuma ing sira loro. Sira loro rupane dirham lan dinar. Tasnane gambarine ke dirham dinar. Mila halal sing halal. Lah iki maksudnya juna abe te seneng rupiah, yen seneng dhuwit yo seneng. Nek maksud digunakake ingkang sae. Nek dadi napa menika? Datus dalane iblis. Wal utawi kerusakan. Sumal wa'ilu kerusakan. niku rusakkan. Lima kadhe ah kumakang demen sapa? Man kumak ing sira loro rupane dinaran dirham. Min haramin saking haram. iki ini sehingga halal hanya al-wailu tidak bisa di iman halal dengan kenamanan, Isya Allah tidak ada, ini tidak ada dengan duit, tidak ada dengan dunia, Allah, tidak ada dengan dunia. Nah haram ini awal-wailu, sumal-wailu. Jadi tidak ada, ngucap duit kok kanggo haram niku wih berat lagi Kira dan ketika akan Ana rojul dan setuini walanang Ja'at teka sopoh rojul Ira nabi yang alaih sholatu wassalam Min ardin saking bumi Fa asalam mongkota Kon kajin nabi hu'eng rajul An ardi saking bumi neng rajul. Fa abarahu mongkong Ngobarakan sopoh rojul yang kajin nabi Di saatin kelan jembari, arti bumi neng rojul. Laka satin ami, lan ake biru nikmati, bian jenuk ardi. Jorok gampangin, kanjir nabi tan kaleng sakabat rojul. Hei wala nang, kunungi tanai pirang hektar, tan duramu opo. Lani ki, bapak wala nang jawabkan, ingatkan ke Rasulullah, Kulau tanai namung kaleng hektar, lan man apukat, nanas, klengkeng, jeruk kulo talese. Don. mongko ngendika kanjeng Nabi alai salam lahumari rajul kaifa tafalun. Khaliqu apa olae gawe sira ka sira. Qala ngendika kanjeng Nabi, "It rajul inastun natakidu", ngarab isun, "alwanan ing warna-warna." menantu ame saking panganan wanak man mangan kaula alwan sumaqola Nabi tafsir dadi sirat inamada mari opo nesuk pangan opo kolang dikarejol jawab ila matu lamu malu namu barang kang ngawori ya Rasulullah yakni dadine yaning ngersakake rajul tafsir dadi opo makanan alwan paulan wae wae dadi kotoran. Donya jenenge kotoran ngono. Kuwi sebagian kon ngingbakake kanggo besok. Lah ora temen dadi kotoran tok ngono kuwi. Waqora mengko ngendika Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka zalika ma tasir. Ka sifat-sifat dunya. Gantine khofar muqata. metul dunya iki mubtada maakhir iki koyo ngono tasir wis rutunya utaibisine donya sedakoman rawah sedakoman rawah kang isa sapa man wae takan ngucap sapa man ya yo ngono kuwi pelajari popo aku engke bangun kuwi aja aja nerat toto ora Belajar, kalau belajar. Ajo nerat, belajar kalau sebagian tenagamu kangkong ibadah. Ajo mungkangkong sengurah-urah toh. Ya kuy kaya aku tak contohan iki, kalau ada acara mendadah, tak usah ngaji, tak pindahi, pendur. Barangkali mana kewe tak gula ilang, duit tak aku. Sini kudu ne, waktu uki tiga weh ngano. dadi aja model-modelne ratja ngono. Yu mar duwurmu kono sampeyan kan maca malake ben. Berasar-basar aku. Aku tak wae wonten tawajel tangan kowe. Cah badut putra tangan tak. Tak pondok tapi ndaeh nang ajiku. Pak kula iki malah kepira nang jurus iki aku. Ono teh Nang pondok ku belajar super, aja nerat. Oh, Aja ngeraten nga dila aku. Ngo nek usamu bang... ngakaci, Ngerati orang-orang nulungi, Pemuka papat. Nenek uang isu perlahan-lahan, Kalo konsol. Gule jam-jam nga -jam ngeno. Kadang ngakaci, Kadang gule jam-jam iso. Pinggir-pinggir, Ngerti -pinggir ni jam-jam, Nga. Nene wong sing supul karo kanca juduhke. Zamzam sing asli jecer sumur. Ngono ae. Lumung kan dinei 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 anu, banyu saka Muntar Mabur. Tulisane jam, -jam. Tu. Sing asli kuwi nggawa dewi saka Haram. langsung persa sumure. Nek ora persa sumure, dalam keadaan mamang. Kran kono beberapa kran, ribuan kran. Ana sing jiku tokoh teka-teka padet kran. Nek sing wong senerat ora orang ora ono sing didhoke. Pokoke wong ngene. tapi nek supervisor akeh wong didhoke. <laughs> Ndak kenal jam-jam Masalah jam-jam untuk uangnya ini. Makanya itu uang yang umrah barang aku. Ya aku itu tahun 2000 berapa ya? Terakhir, yang akhir yang hari 2015. Uang belurang itu. Hilang 4 orang di nong. Bersama-sama kondor, kayak gitu. Kulon itu enggak nong. Dari nanti semuanya kakbah. Masya Allah. Kanggu tawa kok yung aisyok, yung aisyok, perusok. Dundungi nga naku. Kalo sokan apel pak dahar pali, apel lain pak dahari. Mange kalau cek tinggal tase enten wakpul jam aku. Dan janani beri buntunin, Paku ngak, ngak, mengakui. Mengakuin alikani nang dalam minggu ii mau. Tati mutir, tapi pun ga mau. model model kelas model model ningrat. Wes nang ono kok ora abro kaabah. Nang ati wae nang aku kala. Dirgo ngeneng kok Pak tulungi. Wa qala taala if israr waqi. ya. Ya Ya. Wa Allah taala fi isra rihli. Dadi desa niki iso ke ono donga seraga ta putri, ta putra, ta putri. Jaluk donga sing ada dadi tamune Gusti Allah. Dadi wa makaji kapan wis salat safar, kuwi wis tetep tamune Gusti Allah. Meresane entuk ganjaran. Wis dadi duyuur warahmat. Lah engko salat safar saya arahke nang kene masalahe kan cah pondok iki men do jaluk dunga men ditungakke nang maksudku. Terus nang kene wae aku. Oh, men duwe menyawangi astamu iki kok wangi-wangi. Pafaulan wong wangi ya mesti kana ya seneng. Nek ambumu ora wangi wegah to kan. salaman juk tungani kula tungani amun wa qala ta'ala fi sarul wahyi ya ahmadu law salatu salatan ahli samawati wal wa sama siama ahli samawati wal sumara afi qalbi miqtaru min khufi dunya min riyasatiha wa zinatiha lauzawi suni fitari ya ahmadu ya ahmad lauz sholla ahli samawati ngoten lamun salat sapa kawula ing salate ahli pira-pira langit lan ahli bumi wa lan siam sapa abdu siama hari samawati setanding puasane ahli samawati lan arti Suma aro mongkoning ningali isun Fi kol isun isun nabi Fi kol fi indana ati nabdi Mikdaro daratin min khubi dunia Mikdaro sak kira kira nih Sak semut budak Semut budak semut paling ilik cilik Sini melayu ini banter gitu. Min khubi dunia saking oleh cinta marang dunia min riya sathya saking derajating donya wazinatia lan ing pepase donya duwe donya sekedhe uta akeh kanggo nanu kanggo kebanggaan sosial boten karena kanggo sami bata boten karena untuk kebanggaan sosial ila ginafi la yujawi juni ora bakal neka apa omong? nanggani ati engisun rai cha we ora ni ora bakal nang nanggani sapa ati e isun fi darie dal umaisun cara dibalik, aku rap, ora bakal aku arep nanggani arepnya faati maring wongkong kok ngono mau sebab donyane walaupun halal ning kanggo kebanggaan sosial bukan untuk apa enggak saung ibadah capek ora mulfa nek sosial. Lah <laughs> ta bareng <ucun> seneng gratis <manyain> loh. Eh. Lek ya jenenge dikane dicekeli. Ngoten niku. Lamon ana utang. Ana nuno bani. Na bani ku palay mure tanglet. prai niku. Nek sekolah prai pantes kok sekolah, sekolah niku nganu kok Sekolah niku kapan pun kiambake niku mun dados bekae larane sekolahane ngaji kan mboten telere ni sampe tekan minnal mahdi ilalahi dari lahir Sampai tekan liang kubur ngaji sekolah kan kanggo kerja amane kerja yo seleran uhun Abdullah bin Umar bin As awaluma taala min insani fardhu. Wata awale barang kang dadhakeun sapa insani saking iku fardhu fardine insani. Wa qala ngendika sapa Ta'ala uta fardhi amanatun amanat. Istauda. Netepaken ison. Engsir esta istau ta. Tu kuha. natapakan isun ha ing sira ka ing amanat Jadi istaudha tukah natapakan isun ing sira ha farjun utawa ing amanat fal farju mongko utawa farji iku amanatun amanat waricil uta sik kusuku ora ora dulu nek ora dulu wong anak riclu suku amanatun iku amanat. Waliat utayat tangan iku amanatun amanat. Walisanu lisan tutuk, amanatun amanat. Wanain lan beripat pemirsa iku amanatun amanat. Walau dunui telinga amanatun amanat. Walau imana tan ora in ora iman iku mojud diman ketiwang. La amanat sekarang orang kena diamanati ti sopaman lah kutiman. Jadi wara amanah orang iman iku wujud, liman keduwengna amanat kang ora ana kena diamenati sapa rauh Orang kalau dipercaya berarti wong iku wis ora kenangane, ora mau digugu. Mun ora tetibung sing keno oleh digugu. Wa arad minta akan sapa Allah taala hadhil amanata. Ingira amanat. Ana ayunina samawate ing pemersane apa pira-pira langit lan pemersane ahli bumi. Waljibal lan apa mung gunung. Biar, al pira -pira -pira gunung. Ala pira-pira gunung. Dekonata inna ardhun alamanata ala waljibal. Inasunaysun isun Gusti Allah. Ar-ardona min baqan alas sama mati nanti ahli langit ngatasin langit pira-pira langit lan bumi wal jibali lan pira-pira gunung kalau nanti Allah ta'ala Lahun lahuna ketui. sama wal alat wal jibali antah milna hadihi bima fiha antah milna yanto ngawa siro sama wal alat Hadi adi ikilah Adi ikhlas amanat, Bima kena barang, Fian amanat, Kununan jawab, Sopo samawat, Wala art, Wala jibal, Wama fian, Utawin apa, Iku fian jurnanya amanat, Kola daugus otana, In, Ahsan Lamun gaya kebagusan siram, Siras samawat, Wala art, Wala jibal, Jauh, Zin, monggo bakal males isun. Iki sira kabeh. Wa in tuna. Lamun ndurakani sira samawat lan diran uku batuna monggo bakal apa menika isun. Iki sira kabeh. Kula ngucap samawat lan ard. Ya do pengenan Nah, lan musakharatin ni Amerika lan urit saban walai koban ya ropi tu pengen kang abun nahnu kang denrah dia Amerika maring apa mau kaduwe perkara perintahira kaduwe perintahira perintah panjenengan lan urit mboten ngarapen kawula saban ing ganjaran wanika balan boten ngarep boti ing seksa kula ngucap sapa ngucap sapa samawata arti dalika mung kana mung nahnu nahnu ilo musahharatin khaufan karon wedi wa khasyatin karon wedi watak di meneng karona nggungaken ridinillah maring agama Allah ala yakman huna yanto ora apa mau yanto ora citra utawa uh, sapa langit lan bumi lan jiban hu eng din la mahalata kale nulayani di amri maring perintah perintah Allah fa abaina ayakhmilnaha waswaqna Inna wa insanu innahu kana zaluman jahuna Fa'abayna mongkakmoh, Sopo langit dan bumi, Dan jibal, Ayakmil nah, Yanto, Nyonggo sopo langit dan bumi dan jibal, amanat. Waswakna, Lan opo mawuti, Sopo langitan bumi, Dan jibal, Minasaking amanat. Wakamaran gobo ing amanat, Sopo alisanu manuso. Inas itu ini Karena orang sopa ingsan. Lalu maka akeh nganiayani. Jauhkan akeh budu Mau amal kabut kok wani nyonggo. Ih. Ini dari para nabi. Ini buatan wang itu. bisa. Gih. Tengah-tengah orang mangka. Ini juga amanat. Ataran gih ini juga amanat. Kalau kan nak para nabi, insya Allah. Sanggup tapi insya Allah. Nanti nama nabi Allah orang tahu ketinggalan para nabi. Para nabi sallallahu alaihi wasallam. Man sabar wa wahabat, cinta sapa man? Dunia ing dunia nih man? doro bi khuratihi, melarati sapa man kelawan Allah ing akhirat nih Kawana <Tab>, saban wa ahabat cinta sapa man akhirat akhirate man al daro temen dadi melarat sapa man bidin lan lan man fa atharu mongko rusak apa ma maksude kabeh iki nek seneng apa akhirate tetep dunyane melarat Aben aja nang donyane akhirate mlarat kuto. Ha mula saiki kudu kon mireh sing barang langgeng. Niarke barang kang yufna fana. Yo golek donya kanggo saku nindakke ibadah maksude ngoten. Dadi wae saru padha mine sir kabeh. Mae kok langgeng opo Ala mai men langgengke rusak opo ma? Rupane rusak donya rusak. Warbiya tenan kan ana ustaz Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jenazah lu Kanjeng Nabi suci no. Yaumal intar suci no. Yo hati su ngendikan iki Kanjeng Nabi. Ashhabahu engko rashabe Kanjeng Nabi. nangis sama sahabat. Waira Usamah bin Zaid. Ada jane Usamah bin Zaid sing nangis. Faqora mongko ngendika sapa Usamah? asku ilaika watul ison ilaika datang panjenengan ya rasul keswatan kolbi ing atau seati kau bahwa doa mau konyerahkan sama kajen nabi alaih salat wa ya tahu asan kajen nabi ingatase sadri ing usamah dadani dadani usamah bin zaid Sumpah kola mongkoling Nabi. <tuh> keluar neta nusira ya atwallahi utamatu sira ya ya atwa he Allah tadi kanjen nabi mastani sing namine apa mau atus atine mungsuhe Gusti Allah kula nabi usamah kabeh do ka nangis kok usamah orang nangis La Usamah termaten kan kula mboten nangi soko atose ati ya Rasul. Terdhimak are Rasulullah dadane Usamah. Kadang paling ngendika "Ukhruj matwasira. Ya Allah, ya Allah." I ya Allah, he mungsuh Allah. Enggang muse Allah mboten Usamah buka. Ya atose ati atos e mau panjeneng nabi ngeta ikulah muse Gusti Allah yang paling ulah cenderung ati atos, ati sing lunak. <tik> Batire nangis to ngapa usah malah metan rang. Molang keri kok Ngaku mengaku bawah kula ya rasa. Ora mboten nangis bab atose ati kula Oh, jadi mek kanak-kanak dinamai. Tidak ada. kanak ya aduh ini mungsu Allah. Dan ini, betul, betul tenang. Begitu, atas hati metu babaka menganggur, nangis apa? Usama. Wah, betul-betul nangis. Saat dulu ini, atas hati ini gambaran-gambaran nah, iki, gambaran -gambaran iki. nga beri lakad, kamu melakukan apa-amu kabiah. Mereka juga dua hati, nenggerat juga masih, kabiah karamu kusya Allah pes. Sumakona alih sholat wa salam, jumudun ayn, min kaswatil kulub, utai atas yang iku min kaswatil kulub, saking atas ati. Wakis watil kulbi, utai saking atas yang ati, min kaswatil saking agawe olahe lakon itu sok lakon sintuna utahe agawe ola ngedosa min yasil sebab ele lali saka awake bakal mati. Manusil mati utahe sebab kang dadi lanine awake bakal mati min tul saking olahe angen-angen saking dawane angen-angen. Saking dawane angen-angen <tum>, Wahu amalina utai dawani angan Min khubud dunya sangking oleh cinta kali dunya ingkang kebablasan Kayak kaya unang iso okay? we? Wahu khubud dunya utai cinta dunya Raksukulil khoti'ah Iku dadi kapalani tiap-tiap kejirikan Nah jadi Tadi nabi nanti nih Wahu cinta dunya ingkan kebablasan Raksukulil khoti'ah Iku dadi kaparane tiap-tiap apa menika keluputan Ruwiyah dene wetaken an fudel wa iki fudel ya fudel nang eta kare ya fudel ini, ini sih ah, kapal fudel fudel urung apa-apa iki kok dhisik kok eh fudel iki <gulia> fudel Al-Fudel, biya nyat niki buteleben ya qala juilas saru kolehi ditetakken apa alane sekabeh sar fi baitin wahidin indalum batswiti wancwir ditetakken didadekaken miftahu uta apa kunci nisar kopat dunya ing cinta dunya kebablasan. Wajad dadakan apa al khairu kebagusan? Qulu sakal khair fi baitin wahidin in dalem Omas Wiji. apa mau? Miftahu apa uh, kuncine apa mau kunciene ala ya? syariah. Ya khair, kunci khair. azuhda ing tapa dunya niki zakihud kadang senen komes poso tengah malam sujud ing karan Allah ngilangi ati sing kiswatul kulub ngaji leres kita pe ngaji tenanan malaikat tetap ratofanasira pitarke kahanan dunya ngantos gebelas Doa lu bakal mangkure sira daro Jatil Ulia ing pira derajat ingkang nur Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Iki iki Bismillahirrahmanirrahim. Enggak apa? <kenanka Bismillahirrahmanirrahim. Ini kan bab terakhir ya. Babul Mahfudzatil Asma'i. Iki lah bab nerangkan Kang Den Waca Den Waca Jer. Nerangkan Mahfudzah isim Kang Den Waca Jer. Dati asma beberapa isim, mahmudah kang deng wacot jer. Dati babul mahmudah asmai, ikilah kang deng wacot jer, piro-piro isim. Nek jelas ini ngomong. Ngomong dimana ikilah piro-piro isim, kang deng wacot jer, ya boleh. Al-mahmudah tu utai piro isim, kang deng wacot jer. Salah satu nikoneteluh. Mahmudun bin lekarfi. Den jarakan kelawan huruf. ado nggolek maratu bizaid bin liwati sapa isen bizaidin ketemu kelan pak zaid zaidin mau jae uh, isem diserke kelan khulup rupane ba hmm. wa mahfudun bin idhafah ingkang nomor kali, den jerane kelawan sabab idhaf jaa ghulamu zaidin lafal zaidin diwaca karena menjadi idhof susunan walamu dan zaitin inilah susunan idofa Walamu menjadi mudof zaidin menjadi mudof inilah jadi zaidin mau diwacocer karena idofa susunan kar idofa itu karena marutu bi zaidin marutu zaidin jere kelawan huruf nah zaidin ingkang walamu zaidin jere kelawan idofa Wata bi'u lan isim anut, ni mahkuti maris yang kandung wajar Nah al-alimi Kaliwati nah, gitu. sopah isim bizaidin kelawan zat al-alimi ingkang alim Nah al-alimi al -alimi mau jari kelawan Apa mau tabi, tabe manut, manut lafal zaidin Zaidin di kelawan huruf Al-alimi di kelawan tabi, manut, marin lafal zaidin wa zaitin wa Umrin. Lan kelawan tatumu kelan Zaid wa Umrin Umar. Wa zaitin nafsihi lan Zaid kelan awak zait. Zaid. Wa akhika. Lafal akhika nafsihi Umrin kabeh mau jere kelawan tabe. Wa mau utai pengendikan iki musnad. Yuhamu ikawih paham Apa kalam? Ana tabiastu ni kang manut. Mahfudun iku danjerakan. Bita piyati kerawan. Manut. Wassoheku utawi kal sokeh. Ana astuhuni. Ana astuhuni tabiak. Mahfudun iku danjerakan. Bima. Surakan kan dan carakan apa ma bakang dan not Ilal badala angin badal Fana nyati amiri Mongko ingat ase niat Buran balini ngamil Fana mongko orang itu Apal khabdu cer Anil khabdi sangin jer Bina karbi sangin huruf Aubil mudafi atau Lawan mudaf fa amal mahfudz mongko ana utai mahfudz kan jajaran kelawan idafa bi laharfi kelan huruf wa wa mongko mahfudz bi alharfi mais bancang derang ken bimin kelamin wa ilalan ina tawsir tu minal basrati iki bali saka awal meneh sir tu mlaku isun minal basron saing negara Ila kufati marina goro, kufalgi, lafal sirtu mau, piir, mila basaroti, basaroti isem, dan jengi kelamin. Kufati, dan kelawan ila. Mula maifatu bimin kelan wa ila. Ola isem sing di jengi kelawan min lan ila, rupanya sirtu mila basaroti. Ingat di arah basaroti mau. Kufati ingat di lafal, kufati jengi kelawan ila. wan lan dijerike lawan nawu roma itu sama al-qasi ison asama ing jebare al-qasi an antuk saka gede wali al jer jerike kelawan am malan Ma ala. nawu raqibtul farosa -fa numpak sawisan ala farosi ing atas dhuwur jaran ala farosi dijerike kelawan ala Wafi nawal ma'ufil qusi. Utawi banyu iku tangelen kendhi. Lafal qusi dadi kelawan fi. Rubah nawra para zulin karimin laqaituh. pirang-pirang sabara jron lanang. Ra ya. Iki ngene, rubah ra karimin. Birang-birang walanang ingkang muliaw, lakau edhutal mwisun ingkang rajul. Ayo baca, barang-barang. Bira-bira isim kandil watajar. Al-mahfudatu al utaibira birusin kandil watajar. Ikut salah satun ono telu. Mahfudun bil harfi. Nomor semua dan kelawan huruf. Namu marotu bizaidin. Wa mahfudun bil edofati. Dan janekan kelawan edofah. Da'a gulamu zaidin. Wa tabi'un lan. ism kan anut lil mahfudhi nama ratu bi al alimi sing dikarepke al alimi mau Wabijaitin wa bi zaidin wa umrin sing dikarepke lafal umrin wa nafsihi sing dikarepke lafzi nafsihi wa akhika sing akhika wa kalamuhu utawi pengendekane musnad yo Bisa dipahami, sehingga dikara okay. pekeh ini, tabek itu nafsihi, akhihi, alimi, wa umrid, bisa dipahami. Ayo, wa anad tabiastu ne isim kang manut, mahfuddi kang dengwa tojer, bitabiyati kala wan sipat anut, wa soki kala sokeh, anastu ne tabek, mahfuddin dengwa Bima junakan dan jarakan opoma, Ngojarakan opoma, Alamat wa ingkang dan nuti, Ilal badla, Anging badal, Faalan niyati, Tikroril, Amili, Mengko ingatasi niat bulan baleni ngamil, Falam Fa yakhrud, Omongkora mentu, Opal khabtu jar, Anin khobdi, Sangking jar, Bin harfi, Kelawan huruf, Aw bin mudafi, Atau sabab mudaf, fa amal mahfudzu maqata mahfudz bil harfi lan khurub fa man ma khul furuq bimin kalan min contoh sirtu minal basroti wa ilal kufati sing diaralah fal basrati lan kufati diceket dengan min dan ila ayo laan lahum rawa itu sahma adil balakan ison asama ing jemparing Ala qasi andah soko gendewane sanjara lafal qasi dijareke denengan wa ala ayo raqibtu ala farasi sanjara lafal farasi dijenke dening ala wa fi naw almaufir lafal quzi dijareke dening wa ruba ruba rajulin karimin laqaituhu Tata Musa is pirang pirang ayo pirang-pirang rajulin -pirang. wong lanang karimin kang mulya lakae ketemu isun hu ing rajul sing diarah-arahan rajulin dijirke setan roba ngono kuwi ka mom, manut. ayo walba lawu ma ratu bin zaidin ngliwati sae bin zaid apa lafal qurbah walakaf lawu zaidun kalbadri utaya kaya tanggal purnomo ini <tuk> sing dia akan pakai lafal batin dia jadi kekelawan kaf walam ayo walam alma uli zaidin utai bondo ikut tetap kudu zaid Senti aral apa zaidin dijerke di lam wa kuruful wa kuruful kusami utai piro piro kuruk ya utai kuruk kusam iku alwa wau wala ba uba wata uta wallahi billahi wata lohi Aiki kudu kudune diwaca jer. Nek kok saiki ana wong supah wallahu, wallahu radhadi. Tadi huruf kosakata sanes iki telu masuk huruf kasang. Huruf kang sufoto wa, wawu ba tau ta, ta harus diwaca jer. Nek diwaca rafa utawa juma utawa fathah ora Demi Allah, demi Allah, demi Allah padha. Wabimut lan mundu Ayo wabimu tanmudu nahuma raaituhu ayo ora ningali sa hu ayo mudu uh, eh euro guru ma raaitu ora ningali ing zaid apa ki mudu ing suci ing dalem suci mangsa wa mudh, ya jumati, mati lan swijine dinoning jum'ah fa ma mongko utai ma nafi wa ra'aituhu fi'lan wa fa'ilon wa maf'ulun ra'a fi'le fi fa'iratu maf'ulahu wa mudzma'ul harfan haru harfa tarin wa mudnal mudu khuruk loro ne jer alabe harfan mau tasniya menuju kabar bar ini karena mut mut itu huruf karone jer. Jadi mut lan mut itu huruf karone, huruf lorone jer. Yauma lafal yauma majurun bimut, amut. Jadi lafal yauma dijenke apa mau yaumi mut ke lawan, kelawan mut. Almul yaumal jumati, utawa mangsane dina jumat. Fa mut, uh, jumatu fal mudafun ilah. wa amma ma yufaddu bil idafati ana fangkan jeraken kelawan idafah naw qawlika gulamu zaidin budak kadu zait fa iza qulta matalan jaa gulamu zaidin teko sapa budake molanan fa jaa mongko jaa fi'lu madhin fi'l madhi wa qolamu utaila fal qolamu fa'ilun iku fa'il wa zaitun utaila fal zaitin iku mudhaf ilaih wa wa utawi mudhaf ilaih majrun iku den waca jar bir kalasabah mudhaf wa wa utai mudhaf la wa lafal qolamu wa qola utai pengendikan iki mesti nek yuhamu bisa dipaham bisa dipaham bawaan asnun dzait iku majrun bil mudhaf. Maten. Wa da'u ta'mud majrun bil Aku Anu. Piye iki? Aku lu piye? Aku lu dzaifun ta'ef wasakhah utai kalasakhah anas dzaitun majrun bil mudhaf. Tapi nek jeneng apa mau khuraf Ho kale kale doef nek kalmu tamat sok iki majun bil mudhof. Wa'ul idhofah ala kissmani ing atase rong duman. Yone anal idhofata tangkasimu neribawake bagi apa idhofa ila kissmani maring rong duman. Paratan takono alama nal kalam. Paratan ana apa apa mau idhofa ing atase lam. Wa taura taura abalan takuna lau fitofa ala ma'an Wa asara ilaihima. Ayo. Macau, macau. Ayo, macau bareng. Ayo. Wabimutlan mut. Ayo. Ma'ara'aytu mudhu au mungdu yaumir jum'ati. Fama mungkotain ma'a. nafiatun manafi waraituhu fir nawafilur wa mahfulun wa mud wa mudu ma harfan khurub karone khurub karone khurub tajzur jar yauma utlafal yawmi majz jan wajarna gat bi mud amul atamut wa la jumati utlafal jumati mudafun ilaih wa amma anaful barang ajaran kan apa ma bin idafati kan idafa nawqalika gulamu zaidid fa qaidha qultaa mongko nalikane mutafsirah jaa gulamu zaidid teko sapa budak zaid fajaa ba ko tejaa fi'rul madhi fi'l madhi fa'ilun wa fa'il anahu sunu zaitin majurun wa cer bin mudhafi kalan mudhaf wa wa kasmani ronduman Yone anak lidafata ya tangkak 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 simu kebagi ala kesmani ingat asya ronduman takunu tak ala mana lami wa tantakunu ala mana min wa Ma asara ilahima isaro kei musonef ida karone karena apa ki kesmeni kesmeni ayo kesmeni ya ma yuko tiru nahu zaitin iki cek iki kan nganu kola alif cek ma yuko tiru lam zaitin barang kang ten kira kira akan opoma Bila mikalaman nahwu golamu zaitin budak kaduwe zaid walamu lizaitin wa ma yakadirubim utahe barangkang iseng kang denjeraken kelawan min, den nausu bu min eh nah, uh, nah, uh, dodot saking sutra wa sajin dodot saking kalawang saking kayu jati wa khatum hadidin lan ali ali saka wasi ayo diwaca ayo ya bata yeah, right. wa wa utawi idafa ala kesamaan ing atur duman yen anak idafata pangkosim dibagi apa idafa ala kesamaan ing atur duman tar tata kuna ana ala manala meta lam badara tata kuna ala ana men wasar ke musanab ilai maring bikalihi, kisma ini bikolihi ke musanab maik tuhan akan apa bilang kelawanan nawu golamu zaitin golamu zaitin mai kau diru tengkir apa ma bimbing kelamin nahmu saubu huzin, dodot saking sutra lawang saking kayu jati wa <tumuh> khatimu lan ali-ali saking wesi saubu min khuzainina akhiri la iki sak <tumuh> taun ning ceng anu ki ceng pisan kasih nggon kalam alif urang anggo le mbaleni anu muni bareng podo isa we no no ayo selawat